diungkap Lingsir Wengi, Ramdhani mulai saka paranormal ing kawasan Padangan, tlatah Kabupaten Bojonegoro Tembing Kulon. Akhir-akhir iki dheweke pancen sregep mertamu marang guru spiritual kanggo nentremake jiwane sing asring kisruh. Sejatine ora ana sebab apa-apa, nanging idep-idep nyarawidekake pikirane sing liwung, ngleremake ati goreh, lagi bisa jenjem yen wis sowan wong pinter Padangan mau. Mula ora aneh yen dina-dinane asring kanggo sambang mrana. Ora metung wektu lan tenaga sing dibuang. Tamtu prabeya sing gawe ngetan ngulon uga ora sedhithik gunggunge. Ancase sing wigati atine ngrasa adem. Jiwane tentrem ngadepi maneka ruwet renteking panguripan. Wengi nglanjak para isuk kuwi Ramdhani nglakokake kendaraane mung satitae. Witekno mulih lunga ado awak krasa sayah, mripat ngempet rasa ngantuk. Cedhak kuburan ngadep dalan gedhe jurusan Cepu Surabaya, dadak mobil sing disopiri diendhek warga. Rem dipidak rada geget. Pranyata nembe ana tabrakan antaraning Toyota Avanza karo mobil box isi muatan kebak. Kurbane remaja putri siji, wadon tuwa pernah ibune lan sopir Avanza. Wondene sopir mobil box ora kurang sawiji apa. Nalika wong-wong iwut mitulungi sopir Avanza, dheweke age-age nglakokake box ninggalake lokasi tabrakan. Ora nunggu wektu suwe, kurban loro enggal dilebokake mobil duweke Ramdhani. Siji sing antarane kenyo kanthi praupan gudras getih. Ora kawistara kepriye wujud praupane kang satemene. Wondene sopir Avanza sing kecepet isih coba diluari dening wong-wong sing ana kono. Bodi mobil ringsek, mula butuh wektu suwe kanggo ngetokake sopir sing kecepet iku. Ramdhani enggal nglakokake kendaraane. Mobil isi wadon loro ketambahan wong lanang sing durung ditepungi melu mlebu kanggo nuduhake dalan menyang rumah sakit paling cedhak. Not sasmitane wong lanang mau, kendaraan diplayokake menyang rumah sakit Padangan. Tekan ngenggon pranyata salah sijine kurban wis tinggal donya. Nalika disetitikake, ketek jantunge wis mandeg. Ora let suwe kesusul sopir Avanza sing wis kasil diluari uga teko ing rumah sakit. Ramdhani dituding kadidene pawongan kang nabrak kurban. Tudingan saka wong-wong sing ngeterake sopir Avanza menyang rumah sakit. Sampeyan sing nabrak bocah wadon iki yo, pitakone salah sijine warga. Loh, ora, nalika aku liwat kacilakan wis kedadean. Jur wong-wong lebokake kurban menyang kendaraanku. Saure Ramdhani. Aja api-api ora ngerti. Mau akeh sing nyekseni mobil duwe sampeyan kok sing nabrak. Aloke rada soro. Sampeyan kuwi kleru. Sing tabrakan Avanza karo mobil box. Aku mlaku samburine, banjur mandek wektu kacilakan. Korban banjur tak angkut merene. Yen mobilku sing kacilakan, jeneh wis ringsek bodine. Coba sawangan mobilku, isih mulus to. Lah nyatane saiki mobil box ora ana ing lokasi kacilakan. Priya iku tetep ngeyel. Mas, ojo angger nuduh lo mas. Aku seksine, ngerti dhewe yen kedadean tabrak lari. Mobile masih iki sing malah nggawa kurban mrene. Wong lanang sing mau ngancani Ramdhani menyang rumah sakit mbelani. Rampung padudon sedhela, wong-wong kuwi banjur sumingkir. Ramdhani orang gagas, sing baku dheweke wis tetulung kurban. Ramdhani banjur mulai,
Lakune mobil kaya disawatake. Kamangka ing speedometer disawang mung laku swidak. Dheweke mambu gondo wangi. Banjur genti gondo amis. Ditoleh memburi kaya ana wewayangane wanita sing raine gudras getih. Kitoke Ramdani mengkiri. Tekan ngomahe ing Babat Lamongan, wancine wis meh subuh. Getih pating dlemok ing jok mburi age-age dilapi. Jalaran awane mobiliku arep dinggo lunga sisiane sakonco kantor menyang Semarang. Nalika resik mobil, isih tinemu sisa tetes ing getih. Gondone amis. Kadangkala ganti karo gondo wangi. Ramdani ngerasa aneh, nanging mung dibatin. Esuke nalika Supiyati, bojone Ramdani arep budal metuk kanca kancane nganggo mobil mau, ambu wangi lan amis mau kok bermuncul. Supiyati gumun. Arep takon Ramdani, Supiyati ora tega gugah bojone sing lagi turu kepati. Nadian mengkono, mobil tetep digawa menyang Semarang bebarengan kanca kancane nunggal kantor. Klebu Lestari sing ngajak anak. Wong sak mobil uga mambu cat amis cat wangi ing jero mobil. Nanging suwe-suwe ora direwes. Sawetara wektu nempuh lelaku, dumadaan krasa ana keanehan meneh. Kedadean sing klebu misterius. Tanpa sebab Lestari nandang demam. Awake sekojur krasa katisen. Anake Lastri mau girap-girap karo nuting-nuting. Mah, mah, itu ada mbak berdarah. Ucape kami weden. Endi to, Nduk? Ana apa? Itu lho, Ma. Lestari ngetutake penudinge anake. Wong sa mobil ora damang karo karepe bocah cilik kuwi. Ngerasa ana keanehan sing ora kasat mata. Tekan Semarang, mudhun saka kendaraan, jebul Lestari bali waras wiris. Ora kawistara yen lagi katisen. Anake uga wis anteng. Nanging Supiyati njomblak. Nalika bali menyang mobil saperlu njupuk tas isi sandangan kanggo salin, dadak ana wewayangan aneh. Saklebatan ana wadon rai getih gegirisi. Nanging kedadean mau mung dibatin ora dikandhakake sapa wae. Ditinggal lunga sisiane, Ramdani pilih ngasuk ing omah. Datan antara suwe antuk kabar saka grup WA yen wanita kurban kacilakan sing diangkut mobile para esuk mau tinggal dunyo kabeh. Jebul wanita loro iku anak lan ibu. Sanalika Ramdani eling wewayangan Nyolowadi nalika resik kendaraan mau. Apa sing disumelangake Ramdani tumus. Supiyati nelpon. Dheweke wadul yen lakune kesasar. Kudune saka Semarang menyang Bojonegoro parane ngetan. Nanging iki mengidul arah menyang Ngawi. Keporo keblasuk-blasuk ing alas Temayang. Bebarengan karo kahanan mau, cuaca ndadak ora nyanak. Udan angin campur gluduk mageturan. Lestari kumat demam meneh. Kanca wadon telu liyane sing lungguh sa mobil uga ngrasakake kedadian padha. Keporo luwih nemen ketanding kahanan sadurunge. Wondene anake Lestari nangis kekejer. Sangarepe mobil lamat-lamat katon wewayangane wanita rai getih. Supiyati agi-agi ngeri mobile. Mandek sawetara. Lambine ndremimil maca donga. Dadak katon dalan lurus maneh ing ngarepe. Mengetan terus nuju Gunung Sari kawasan Gunung Pagat. Kamangka sadurunge dalan mau ora ana.
Sawise nemu dalan aneh mau, pranyoto udan terang lan lesus mendo. Lakune mobil gangsar, wekasane bisa tekan ngomah kanthi slamet. Matur nuwun. Ngrungokne cariyos basa Jawi yo, ben ora ngantuk, ngunjuk kopi pit. Kopi tubruk asli Purworejo, kopi jadul rasane mantul, kopi pit. Ramdhani nulis sowan menyang daleme guru spiritual meneh. Nyeritakake lelakon aneh wiwit tetulung kurban kacilakan nganti dikaton-katoni wewayangan wanita rai gete. Apa sing dialami Supiyati nalika lunga menyang Semarang uga diceritakake. Paranormal aran Joyo Samidi iku ngrungokake kanthi serius. Golek ana kuburane kurban sing nate kok angkut mobilmu kuwi. Pamrayogane. Lah kula mboten ngertos alamatipun kurban, menapa malih kuburipun? Lah kok angkut menyang ngendi kurban kacilakan dek semono? Kula beda rumah sakit Padangan. Golek ana. Ramdhani bingung. Sebab dheweke durung duwe gambaran alamate kurban sing nate ditulung wingi. Durung wae dawuhe guru spiritual mau ditindakake, bakul sego goreng langganane Ramdhani sing sok ider liwat ngarep omahe lapuran. Wonten masalah napa nggih ing griya panjenengan? Lah, ora ana masalah apa-apa ki. Ngapa to? Lah, kula asring ngertos ing garasi ibu sare wonten lebut mobil. Kula tingali pasuryanipun gudras rah. Ramdhani kaget. Witekno saben bengi Supiyati turu sekasur, kok jarine turu ana jero kendaraan. Pepuntone dawuhe Mbah Joyo Samidi kudu enggal diestokake. Amre ora ana sing goro-godo uripe meneh. Mula kemis bengi sarampunge mulih kerja, Ramdhani tilik papan kacilakan lan rumah sakit Padangan. Luru informasi. Usanane Ramdhani entuk katerangan cetha. Wanita sing tinggal donya kanthi rai getien kuwi jenenge Viana. Omahe ing Gunung Sari, sacedhake Gunung Pegat. Ramdhani nyentosake tekad kanthi sembahyang luweh kusuk. Ora sambang menyang paranormal lan dukun kaya mbiyen. Atine dipikuati nganggo iman marang Gusti Allah. Supiyati uga sregep salat wengi, banjur umbul donga kanggo arwah kurban sing durung sampurno. Nganti dina-dina candhake, Ramdhani lan Supiyati ora nyumurupi meneh wadon kanthi praupan gudras getih.